tidak ada kebaikan sama sekali dalam atau bagi orang yang banyak bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa middana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa akhwalihi fid dharaini. Jadi memang maca Quran niku kaya dene awak dhewe nglatih bocah cilik ngomong. Ya. Nglatih anake kula panjenengan sedaya ngomong. Butuh napa pembiasaan. Bocah lare alit kok dereng saged matur. Terus jenengan pengen mulang, pengen ngajari lare alit niku wau. Putra-putrine kula panjenengan sedaya ben iso lek ndang ngomong niku mesti butuh telaten. Soale cah cilik ora ana sing pinter, mboten wonten sing mboten, kabeh sami. Menungso nggih ngoten. Menungso niku nggih ngoten, napa masalah maca Quran iki gak butuh pinter, gak butuh napa nggih, gak butuh cerdas, gak butuh pinter, tapi butuh telaten. Butuh telaten. Cah cilik diwarai apa ngomong elek, misalnya ngomong saru, mesti cepet nyantole, yo ngomongnya saru. Lho kenging napa nyuwun sewu cah cilik-cilik saniki? Wong biasa sore ngono ki cah madin lare-lare madin. Cah cilik-cilik pas waya istirahat do nyanyi. Nyanyi dangdut. Kok apal to nang? Nggih apal. Lah sapa sing marahi? Ya ten griya. Ten griya niku napa? Musike disetel niku terus. Disetel nyanyian niku terus akhirnya bocah yo apal. Ngene kon ngapalke surat pendek naudzubillah angele. Karena tidak ada pembiasaan. Maca nggih ngoten niku. Maca Quran. Awak dhewe ilate ilat Jawa, kon maca Arab, yakin awal-awal gak mungkin paseh. Nggih ra? Mung pas sisih ora paseh. Nah, tapi butuh pembiasaan. Bolak-balik nek dibiasakan, raketan nyuwun sewu sedina lho misale bar salat maca ayat. Mula dalam dunia thariqah niku wirid terbaik adalah wirid Al-Qur'an. Bar salam jenengan bar wiridan la ilaha illallah kan mung sediluk maca Al-Qur'an raketan sak ayat, syukur-syukur sak rai, syukur-syukur sak klebet, syukur-syukur sak makro iki sain niku. Syukur-syukur sak juz. Nging daripada maca oke-oke tapi salah kabeh tajwide, mending maca sak ayat rong ayat nging latihan tertil. Mangke kebiasaan oleh. Kebiasaan. Awak dhewe kan biasa nek Ramadan niku kebut-kebutan. Ayo wis katam pira awakmu, wis katam pira. Padahal macane ngono kuwi. Dadi latihan maca tertil. Kersane napa kebiasaan. Ilat iki kudu dibengkok-bengkokke pancen. Bedake misale ta si su sas niku tak alif ba ta ta si su sas. Nek ora biasa kangelan. Terus mangke sin sa si su sas meringis. Mangke sin sa si su sas. Dereng mangke shot so si su sos ngeses karo manyun. Apa ngaji ki pancen kudu ketok elek ngaji Quran. Ngaji Quran ketok ganteng meneng ae stereotip. Rekaman nang mburi aman meneng ae. Wis muni dhewe wis. Ketok ganteng kuwi. Nah niku minimal sak ayat teko dilatih tertil. Wong Quran iki iso nyafaati. Mulane wonten dawuh saking Mbah Yai. Yen awakmu kok sregep ngopeni Al-Qur'an, Gusti Allah ya bakal sregep ngopeni awake dhewe.
Kula panjenengan sedaya kok sregep ngopeni Quran, Gusti Allah bakal sregep ngopeni kula panjenengan sedaya. Wirite dhewe iki sabrek diwaca kabeh kok Quran gak tau diwaca. Karo Gusti Allah mung ngene tok. Kowe lho maca wirid paling ya mung pengen urusan donya. Kalamku, ucapanku, kowe gak tau mbok waca kok. Jajal rasake. Yo akhirnya malah digedul apa dicoba kali Gusti Allah. Coba. Ya mula minimal rakitan sak ayat mas'al mas'al iki kudu ditelateni Al-Qur'an ya kan mas'al Al-Qur'an ngono nek durung iso maca ya belajar aja isin belajar bicarane saged wajib yo ale wajib minimal nek awak dhewe Fatihah wis bener insyaallah maca Qur'an iki bener. Bismillahirrahmanirrahim la khaira la khaira ora ana kebecikan fi kasirin ing dalem wong akeh min najwahum saking omongane kasir ai annasi tegese sing kasir ki mau sinten tegese menungso ai ma tegese barang yatana jauna kang padha guneman sapa annas wihi ing dalem mah wayata hadasuna lan tegese guneman omong-omongan sapa annas illa najwaman angin kejaba omongane wong amara kang padha akon sapa man bisa dakoten kelawan sedekah au ma'rufin utawa nglakoni kebecikan amali biren tegese nglakoni kebecikan au islahin utawa agawe kepatutan bainan nasi ing dalem antarane menungso waman lan sapane wong yaf'al agawe sapa man dalika ing mengkono madkur min amrin bisadaqah au amrin bima'ruf au islahim bainan nas ay al-madkura tegese kang tinutur apa dalik ibtiga krana nyuprih ay tolaba tegese nyuprih mardotillah nyuprih keridhoane Gusti Allah la ghairihi iso ay ibtiga ghairi utawa la ghairaha bisa ket lalina jin la ghairihi ora liyane mardotillah min umuri dunia bayane saking pira-pira perkara donya pasaufa yutihi mongko bakal peweh. Dadi ana pasaufa yutihi wonten pasaufa nuktihi. Bisa diwaca qiraah sab'an niku iso yutihi iso nuktihi. Tapi nek ayat Al-Qur'ane nuktihi. Nek pasaufa nuktihi berarti langsung khitobe niki kalame Gusti Allah. Pasaufa nutihi mongko besok bakal paweh sapa ingsun tegese ingsun Gusti Allah hi ing man yaf'al dzalika tiga amardatil lah. Niku nek nutihi. Pasaufa yutihi berarti mongko bakal
Besok bakal peweh sinten Gusti Allah ing mayap aldalika tiga amardotillah binuni kelawan nun wal ya ilan ya ai Allahu tegese Gusti Allah peweh-peweh ajron ing ganjaran aziman kang gede banget. Nah, ayat niki langsung nyindir kula panjenengan sedaya ngaplak ngantep. Tegese napa? La khaira fi kasirin min najwahum. Tidak ada kebaikan sama sekali dalam atau bagi orang yang banyak bicara. Wong sing kakean ngomong iki gak ana kebecikan babar blas. Soale isone mung ngomong. Jajal ngamit nyuwun sewu. Bojone dhewe cara diculke kaya pas angon mbok culke ngono kuwi. Ketemu kancane ngrumpi, betah mboten sak jam. Sing dijak apa sing dibahan sing dige omongan apa? Ono ae. Lho kok ora wong wedok tok, wong lanang ya ngoten kuwi. Kok jenengan kumpul terus ngobrol pertama ki biasa mawon. Engko nek wis ketemu penake ngobrol, penake ngomong, yakin ki bumbu tok isine. Bumbu tok. Paling tidak ya anggap aja lah 10 menit pertama itu adalah omongan yang nyata. Selanjutnya terserah Anda. Wes ana sing duwobol ngene, ana sing ngrasani koncone sampai terakhir babakan gendruwo. Ya, nek wis babakan gendruwo meh bubar iki tandane. Tandane meh bubar. Biasanya kan ngoten, mulai apa sih biasanya? Ngomong biasa. Bar ngomong biasa mulai curhat utawa apa ngrasani koncone. Ngomong wong kowe. Wes 10 menit pertama ngomong biasa. Ngomong biasa ki memang ya apa yang dilakoni kula panjenengan. Setelah itu wis mulai ngrasani koncone, mulai cerita ngapik-ngapik awake, ngapik-ngapik keluarga, padahal mungkin ya gak butuh diomongke. Ya iku manusiawi lah, sing penting ampun ngantos ngrasa apa jenenge nyinggung perasaane wong liya. Tapi jane ya muspro lah, tapi gak apa-apa anggap mawon. Yang penting mboten nglarani wong liya. Ngono lho ya ana sing betah wong lanang nek dolan omahe kancane mulai bar isak sampai adzan subuh burung isaan. Ya ana kaya ngono kuwi. Biyen sing ngarani ya sapa kok ya ngaku. Oh. Lho iya. Mesti diomong. Lah engko terakhir mesti babakan setan. Wah apa iso wae nyambung. Nek ora setan dukun klenik iki wis pertanda dilungkas rampung nih. Cara tuan rumah wis alhamdulillah wis ngono. Tamuku iki wis ngentekke sembarang-barang kok. Wis tekan setan rampung. Makanya napa mawon itu tidak boleh berlebihan. Wa asa antakrohu syai'an wa huwa khairul lakum. Kadang sesuatu yang kita benci sing disengiti itu ternyata lebih baik bagi kita. Wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan terkadang yang kita cintai itu ternyata buruk bagi kita. Sampean dipuji terus, dielem terus karo koncone. Ketoke apik. Oh, tapi jebule kaya njlongrokke. Bombong akhirnya awak dhewe kebiasaan. Ngene dituturi, dikandhani koncone kadang padahal niku sae. Wong sodikuka iku man sodakoka la sodakoka. Ya kan? Sing diarani kanca iku wong sing sodakoka. Ngancani iki berarti ya nek ana sing salah dibenerke. Jadi pokoknya nek jenengan di kanca kok disindir terus dikandani apa malih ora usah sindir-sindiran tapi langsung cetha elo-elo. Pertahankan pertemanan itu.
Watandane berarti niku kanca sing tenanan. Lah nek mung sedekah wis pokoke ngelem benerke utawa meneng ora ngandel-ngandeli napa-napa. Nah nek niku berarti ya mumpung dadi kanca ngoten. Wah, aja. Musuh dalam selimut tak bojone dhewe niku. Iya. Ah niku wau. Mula nek kita mriki la khaira fi kasirin min najwahu. Dadi fi kasirin sing dimaksud itu mboten tiange sing tidak ada kebaikan, bukan orangnya, tapi ucapane, omongane, pembicaraane. Mula amit nyuwun sewu, kula panjenengan sedaya sowan ten pundi mawon, sowan ten kiai sinten mawon. Niku Mbah Yai kan jarang kadang cerita. Nggih ta? Jarang cerita, malah mempersilahkan panjenengan maksudnya nopo sowan mriki. Ah jenengan cerita mulai curhat dan lain sebagainya sampai Mbah Yai ngene. Cara Mbah Yai iki tegel. Mesti ngene. Ya Allah nek ana masalah wae sowan cerita terakhir njaluk amalan. Ya. Bali tangan kosongan. Engko nek wis sukses amalane wis kasil lali ora tau sowan malih. Ah mesti niku. Iya. Kula winginane ketemu napa? Gus Bahak Paraan tapi, Gus Bahak Paraan, puterane Mbah Yai Muhyiddin. Oh iya Gus. Biyen iki ya sampai saiki sing sowan abeh iki ya kuwatah. Sing sowan abeh niku kuwatah, mulai sing bentuke niki. Mulai sing matur suwun, mulai sing memang ajeng khususi toreko, mulai wonten sing curhat. Kuwatah jaman abad Syekh Sugeng. Sing sowan kuwatah. Ning jebul nek empun hasil maksude gak tau sowan malih. Mboten nate sowan malih. Lah iya. Niku saking apike kiai. Sinten mawon sowan ditampa. Sampai wonten cerita Simbah Kyai Gofur Lamongan Sunan Derajat, isih turunane Sunan Derajat, pondok Sunan Derajat. Niku nek ben paling mboten seminggu dina Ahad iki wonten tamu sing unik. Tamu ya cewek-cewek ngoten kuwi lah. Ana sing mamah muda, ana sing isih ketok kaya cewek-cewek. Yus kudungan rapet ngono kuwi. Mbah Gofur ngertos jare Mbah Gofur. Ngertos jare. Cuma ditampa wae. Tampa. Wono sing curhat. Ya Allah Mbah Yai, minggu niki kula kok sepi, mbok nyuwun dongane. Ah, Mbah Yai, sepi. Tamu liyane kan mboten ngertos, dikira memang usahane sebelum Mbah Yai ngertos Mbah Gofur. Oh ya wis tak wae donga, iki ya tulisan waca, tapi aja diwaca saiki ya. Nah, engko nek tekan ngomah diwaca. Lho ngono seminggu kemudian dolan. Ya Allah Mbah Yai, piye usahane? Alhamdulillah kula pun tobat iki ajenge. Lah ngopo kok tobat? Yang jenengan paringi donga nduk ruwame ngantos kula mboten kuat wis gedel Mbah Yai bodol niki. Kula tak tobat mawon. Dadi Mbah Yai cara nyuwun sewu para kiai niku cara ajeng nuturi dodolan apem iki ora apik misale. Apem. Ya. Ora serabe ngampen ora. Heeh. Arep ngandani kaya ngoten iki ora tekan, apa malih nang ngarepe wong kata nyuwun donga ya teko diparingi donga. Ben laris paringi laris tapi ya sampai kesel larise. Akhire tobat. Ya ana kadang pun bola-bali kula critakake. Napa suatu ketika wonten nggih nyuwun sewu begegek ngoten niku. Nggih. Jadi ada perempuan yang seperti itu sowan Mbah Yai Gofur. Napa sowane nggih kaya ngoten kuwi ajeng nyuwun donga dan sebagainya. Ning masalahe Mbah Yai Gofur ajeng tindakan meh ngaji. Nah, cara misale kohmul kiyaine ya disupiri Gus Fauzan pengen ngaji lah kok ana tamu. Ana tamu lho Mbah Yai kula niki badhe curhat. Lah kok ana jam ngaji kok. Lho. Lah pripun? Kula nembe galau niki. Ya wis nek galau ayo melu aku. Ayo melu ajak jalan-jalan engko karo cerita.
Melu nderek. Pakaiane padahal celononan, kaosannya ya karo apa jenenge kudungan tapi mau disampirke ngono. Se aku ki meh ngaji kok sampeyan pakaiane kaya ngene lah ya. Saru. Ayo mampir gone anu. Gone kepontren. Mampir gone kepontren. Bali santri putri kan mundhutke gamis oleh kudung. Yo santri putrine dijak sisan. Ayo nduk iki jupuke gamis, pundhutke pasmina lah apa kerudung. Ana ditata engko sampean melu ngaji sisan. Pun berangkat dugi mriko. Nah yang gopur mandap saking mobil. Mandap terus dilala pelacur iki mau sing mesowan kan wis pakaian gamisan. Mandap winginge mbaye gopur pinggire ana santri putri. Wah, sing jamaah perempuan do salim kabeh dikira bunyahi karo santrine. Salim dicucup kabeh astana. Wes pokoke teko ngetutke aku wae. Pesene mbaye gopur ngoten. Wes dijak. Ten ruang transit mbaye gopur teko mendel ae. Sing putri kan ten putri. Weh bunyahi do ngono kabeh. Padahal pelacur. Mbaye gopur mboten cerita napa-napa. Lah begitu acara selesai ten mobil ana apa cerita awakmu. Niki wau kula galau antara badhe neruske pekerjaan kula niki napa mboten. Nek neruske pekerjaan penghasilan kula kathah, ning kula kok nggih ragu-ragu wong anake kula nggih kula biayai saking arta niki mosok barang haram. Ning nek kula mboten lanjut kok kula mboten gadah pemasukan, gadah arta. Niat kula awal ngoten niku. Oh niat awal ngono. Lah bertajak ngaji terus piye? Sampeyan kecondongane piye? Pengen milih neruske gaweanmu apa lek? Kula wau terharu. Kula niki biasane nek wangsul ten griya, wangsul ten kontrakan napa pripun lah. Niku nek menawi wonten napa tiyang jaler, napa wonten tiyang esti kula mesti dipandang sebelah mata, kadang disuwit-suwiti, kadang ngomong teko di, ngene kok gek, Bali apa mau bengi anu pelanggan wae. Lah ternyata wong dalu wau kula ndereke jenengan malah kula dihormati dan lain sebagainya. Kula terharu Mbak Yai. Ya ngono kuwi menungso. Menungso ki gak butuh jeromu kaya apa tapi butuh njabamu sing ketok. Urusan jero urusane Gusti Allah. Lah sampeyan kerja kaya ngono kuwi kan jabamu mbok ketokke. Mula regane awakmu ya murah. Regane awakmu murah. Minimal ngene lah, nek sampeyan abot ninggalke gawean, minimal awakmu tertutup. Kok sampeyan siap ninggalke gaweanmu ana melu aku kerja nang pondok. Ya akhirnya krana wis bar pengalaman kalau wau lisanul hal niku afsahu min lisanil maqal. Memberikan contoh, memberikan langsung kon praktek kuwi luwih becik, luwih fasih, luwih gampang diterima tinimbang mung dituturi. Wah niki langsung tobat. Tobat dunia kegelapan ditinggal. Ya ditinggal akhirnya kan kerja ten kene pondok dadi ngurusi kaya menjahit dan lain sebagainya. Untuk Sunan Derajat ini kan memang kitabnya kurang begitu bagus. Maksudnya ya apik tapi kurang begitu dalam. Cuma bisnisnya sampai luar negeri. Mula Mbah Kiai Gofur keturunannya Sunan Derajat itu ngantos angsal gelar profesor saka kampus luar negeri. Soalnya napa pengembangan bisnisnya keren. Pengembangan bisnisnya keren. Aliyah pondok wae lho ana aliyah plus. Plus niku napa? Tegese plus bahasa Jepang. Soalnya engko santrine dikirim ke Jepang untuk belajar industri dan lain sebagainya. Lu sampai berpemikiran top. Lah singkat cerita pelajar ki mau kan nyekeli konveksi dan lain sebagainya. Rondo kan nyekeli konveksi. Akhirnya suwe-suwe saiki dadi bojone Ustad. Oh, kurang mulya piye kuwi? Kurang mulya piye? Tergantung kita mau tobat napa mboten. Lho para kiai mboten kakean ngomong. Paling ngomong-ngomong nek pas wayahe ngaji. Mula kadang kita melihat dua sisi yang berbeda.
Kiai mbok cekeli mik kon ngomong 3 jam lho betah. Ono mawon. Tapi nek mboten jenengan cekeli mik jagongan, jenengan bingung ameh ngejak cerita ya kok mendel wae, jenengan akhirnya mancing-mancing cerita, kadang kan ngoten kuwi. Niku para-para ngoten kuwi. Mulai zaman riyen ten suci kula kira iso nyetir mobil memang. Tapi mesti kula ki sering kan nderekke. Nek tindakan. Soalnya apa? Kon ngancani supir. Kon ngancani supir. Soalnya apa? Gak mungkin kok supir cita-cita karo bayai. Mboten mung bayai matlaah sare. Nah, ini kon ngancani supir ben supir ora ngantuk. Pokoke tukang ngono. Engko nek tekan nggon supire langsung kon nyeneni. Dadi supire kon nyeneni ngeten. Langsung turu gak usah dadak. Gak usah dadak cerita kumpul para supir kiai. Sakniki kan mboten. Ngeterke ten pundi engko ketemu para SK supir kiai jago ngobrol ngalor ngidul ora istirahat. Baline keselen ngantuk. Nek biyen kula mboten pokoke engko supirku iki tekan nggone langsung turu fi. Oh nggih Mbak Yai. Ono langsung tak aku wae sing jagongi. Nah ngono. Aku kan melu turu. Nah, dadi supire kok kudu dijaga ketat. Wayahe maem. Ayo supire dijak maem golek nggon. Soalnya gak mungkin Mbak Yai kok bingung golek supire. Supirku nang ndi mau yo. Itu kan gak mungkin. Nyuwun sewu santri kan derek maem dahar awor para yai kan mboten mungkin. Dadi kudu ana sing ngancani. Nek ora dikancani bingung. Kene tukang ngancani paling enak gaweanku nang pondok biyen. Ngancani mangan. Ora kesel nyupir ora iso. Aduh ya Allah. Tapi barokah Mbah Yai alhamdulillah. Barokah kabeh wong didhawuh, ya. La khaira fi kasirin sing ora ana kebencian itu bukan orangnya tapi ucapannya, perkataannya. Illa man amara bisedaqatin, illa niki nek cara nahwu masuk adawatul istisna utawa pengecualian. Napa? Kalian. Berarti sadurunge huruf illa mau kan la khaira. Tidak ada kebaikan dalam ucapan utawa wong sing kokean ngomong, wong sing kakean dobul. Nah, illa berarti setelah illa niki lawan baliknya. Oke, karena pengecualian berarti lawannya dari yang sebelumnya. Banyak kebaikan. Loh banyak kebaikan dalam hal apa? Man amaro bisedaqatin. Nah, persoalane sabare ila ana lafat man. Man kuwi maknane menungso. Mula para mufasir akhirnya beda pendapat jadi 2. Lho nang awal mau perkataan man min najwahum. Sing kedua ternyata wonten kalimat man. Nah, mufasir iki akhirnya para ahli tafsir beda jadi 2. Ono sing ngarani oh beda antara sing awal karo sing mburi. Sing awal perkataan, sing mburi wonge berarti. Yang tidak ada kebaikan tadi bukan orangnya tapi perkataan. Setelah ilah ini kan kebaikan berarti. Kira kebaikan. Sing apik iki omongane apa wonge? Nah, ketika yang mengatakan sing apik iki wonge berarti antara pertama karo kedua sak jenis ngomong mboten. Mboten wong sing awal perkataan yang tidak baik. Yang kedua wonge sing yang orangnya yang baik. Wong karo perkataan kan beda je. Nah, kuwi nek nahwu disebut istisna mungqati. Apa? Mungqati. La khaira fi kasirin min najwahum. Tidak ada kebaikan dalam ucapan. Illa man amaro bisedaqatin, kecuali orang yang memerintahkan untuk bersedekah. Ucapan orang beda. Berarti itu diarani pengecualian yang mungqati. Apa? Mungqati. Tapi ana sing nafsiri. Illa man amaro bisedaqatin ki dudu wonge sing apik. Kabeh wong penting perintah ajak-ajak tur nyontoni sedekah berarti
ucapan sedekahe atau pekerjaan sedekahe niku sing paling sae. Oh berarti padha ucapan. Nah, wonten sing ucapan berarti niku disebut muttasil. Apa? Muttasil. Niki secara nahwu riyen penting tahu krungu karo penting tahu ngucapke. Ana mungkote, ana muttasil. Paham nggih? Maknane ngeten maknane. Ucapan yang keluar dari seseorang, kebanyakan orang itu sebenarnya tidak ada apa ya, jarang sekali ada kebaikan. Apapun yang keluar dari mulut itu sebenarnya adalah keburukan. Jajal ngidu buruk, kira awak dhewe diidoni wong ngono mangkel mboten? Mangkel. Mutah apik napa elek? Elek, buktine mutah niku najis, utah ki najis. Elek. Semua yang keluar dari mulut itu buruk kecuali dalam ayat lain illa dzikrullah, kecuali zikir tenggene Gusti Allah. Bahasa ten ayat niki ilaman amaro bisodakotin, kejaba wong sing purun ajak-ajak sedekah. Wong ajak-ajak sedekah ki apa? Dzikrullahi sedekatun, zikir ten Gusti Allah niku sedekah. Oh berarti awak dhewe mujahadah la ilaha illallah, kuwi maca rotib, maca tahlil, maca yasin niku sedekah mboten? Sedekah. Oh berarti itu yang ucapan yang keluar dalam bentuk sedekah itu berarti sesuatu kebaikan. Bahkan ada yang mengatakan tabassamuka fi wajhi akhika sedekatun. Senyummu di depan orang lain itu termasuk sedekah. Artinya jenengan senyum ngene sedekah. Man amaro bi sedekatin. Dadi maksudnya niku man amaro bi sedekatin. Ana sing ora perintah-perintah tok, kadang napa? Ya nyontoni. Mula amit nyuwun sewu. Dhewe ajak-ajak kesaenan iki gak perlu izin. Gak perlu minder. Zaman sakniki kok. Amit nyuwun sewu kula mbiyen. Soale doktrine Mbah Mas Bukin niku apa? Doktrine kuwi aja cok sering cerita-cerita masalah kebencian sing dilakoni. Engko ndak khawatire malah muncul kesombongan. Apal Quran nek iso aja melu-melu lomba. Biyen kan ngoten kuwi. Nek melu lomba engko ndak napa ndadekke niate salah. Niku biyen. Nek sakniki kudune beda. Kudune napa? Jenengan kok gadahi kebecikan, santrine jenengan misalnya Madin kok menang, share, tampil kan awakmu ngaji ngene iki foto gawe status. Lho kenging napa? Bukan masalah sombong mboten. Soalnya banyak sekali kemaksiatan sing pun pamerke. Banyak kemaksiatan mau dipamerke, mosok mboten diimbangi karo awak dhewe mamerke kebaikan. Iku tegese man amaro bisodakotin. Sing penting kan atine dhewe ora sombong, lho lho. Teko share. Lho. Ngene ana sing komentar, "Oh gaya ngeser ngaji." Ora gaya, aku ngaji kan buktine aku ora iso. Aku ngaji ya karena aku ora iso. Berarti aku nge-share status ngaji tandane pancen aku durung iso mulane ngaji. Share kebaikan. Adakan lomba-lomba untuk kebaikan. Mosok lomba Agustusan isine lomba sing ra genah terus. Kadang apa anu balon lanang wedok ana balon nggone bathuk apa nek weteng. Nggone pecah piye? Ngono ki lak yo ya genah. Nah, daripada lomba-lomba ngono, syiar lomba apa? Lomba adzan, lomba dadi Bilal Muraqi. Oh.
Ma'asyiral muslimin, lomba pidato, lomba maca kitab, lomba apa sholawatan, apalan surat pen. Kala-kala ngoten iku man amara bi sodakoten. Sekali-kali. Oh nasionalis kok ora apa nasionalis yo ngene berarti. Nek Kristen ayo lomba maca Alkitab. Lho iya, lomba mirip-miripan dadi Yesus kanggone sing non muslim difasilitasi. Sing Islam yo dadi gak apa-apa. Monggo kono pengen lomba apa? Kowe ora mudeng ana adane ora ngono kuwi. Lomba maca doa terindah. Kan biasanya suarane indah wong Kristen ki dongane karo nyanyi, nggih ra? Yo ada kan lomba yang bermanfaat iku man amara bi sodakoten. Au ma'rufin utawa ajak-ajak kemarufan, amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Au islahim bainan nas utawa nek saged dadi wong sing seneng mendamaikan di antara dua orang atau lebih yang sedang berseteru. Ge ana konflik. Awak dhewe dadi tukang mendamaikan niku pahalane gedhe sanget. Oh, ageng sanget. Karena mendamaikan orang yang sedang berseteru niku termasuk napa? Termasuk jihad fisabilillah. Dadi jihad ora kudu perang. Ana wong gek konflik jenengan dadi penengah. Ana gek konflik antara apa misale warga karo pemerintah desa, jenengan dadi aja malah mbela salah siji. Aja mbela salah siji. Termasuk malih wonten dawuh ngeten. Ucapan apa yang kita lakukan atau ucapan-ucapan kita itu sebenarnya tidak boleh tidak bermakna. Awak dhewe iki ngomong karo wong liya niku mboten diparengke, tidak diperbolehkan berkata sesuatu yang tidak bermakna. Contoh, aku nyeluk kohmul. Koh dolan ngomah, tekan ngomah, mung tak kon ngrungokke omonganku sing ora ana maknane blas. Mung ngomong ngalor ngidul. Tak jak kanca jagong. Niku jane dilarang. Dilarang asline. Tapi juga kemudian hukumnya wis teko digawe sing penting orang ngrasani, orang menyakiti orang lain. Yo teko digawe ra apa-apa. Ucapan omong kosong, ucapan bahkan berbohong pun itu bisa menjadi ibadah. Berbohong untuk kesenangan yang kita bohongi. Yang penting bukan menyakiti loh nggih. Untuk yang kita bohongi iki ben seneng niku iso dadi ibadah. Jika kita mengatakannya kepada pasangan hidup. Kohmul karo bojone. Bojone kohmul ki pengen nyenengke kohmul. Nah, jadi seorang istri pengen menyenangkan hati suami. Ketemu, ya Allah Mas, sampean kok tambah ganteng. Kuwi jane ngapusi. Tapi krana pengen nyenengke bojo, nyenengke suami. Ya Allah Mas, sampean kok saiki ketok ganteng. Loh, ngono ki ngomong kosong. Loh itu malah menjadi sebuah ibadah. Ana pahalane. Semono uga walike jenengan nyon mosok tadi aku tambah ganteng ya wis ayo metu. Nah metu ndi wis to metu. Jak nggone toko emas. Kon milih ali-ali utawa gelang yo yakin engko lak dipuji ganteng terus. Lho ki sesuatu sing ketoke mung guyon-guyonan laibun walahun tapi bernilai ibadah tertinggi. Mula sampai Gus Bahak dawuhe ngeten. Gus Bahak nate dawuh ngeten. Satu hal sing menurutku asline iki sia-sia.
Gus Bah kan model orang yang hidupnya ini harus dibuat untuk belajar. Neng aku ngerti, dari Gus Bah dawuh. Neng aku ngerti ana perkara siji sing jane menurutku lah kuwi sia-sia, cuma penting ternyata. Dan aku iso belajar iki setelah menikah. Apa kuwi? Ndobul gedobros ngarepe bojo. Ngomong kosong gak usah mikir. Pokoknya ning ngomong karo bojo ojo mikir. Nek mbok pikir omongane bojo iki rata-rata salah. Iya kok apa malih nyuwun sewu amit nyuwun sewu. Misal jenengan karo garwane jenengan SDM-nya berbeda. Siji alumni pondok, siji mboten. Iki kok mau rembukan masalah rembukan wong loro masalah keilmuan utawa masalah gawean bubar. Nggih ujung-ujunge tukaran. Sing siji ngoreksi bojone kon ngaji kok salah. Mas jenengan iki imam. Jenengan iki imam keluarga maca Quran rai tukaran. Sing lanang ngerasa harga diri wong lanang kok jenenge wong wedok. Wah, tukaran. Lha ngono kok dibarbarke mendina. Wah, ya gak harmonis ya. Semono uga sing lanang. Aku pokon ngaji. Sampeyan iso mangan, iso urip, iso dandan, iku ya gara-gara aku kerja. Ora ana wektu kanggo ngaji. Wah, akhirnya tukaran. Maka perlu omongan sing tanpa mikir. Bojone senajan ambune kecut omong ngono. Ya Allah, sampeyan berminyakan kasturi opo piye to, Mas? Apa Dik? Oh. Sampeyan ngalem. Adik yang sampeyan gegek minyakan anu to, minyak wisik. Dijawab karo bojomu, gak ya paron. Pantes kaya demit. Ya wis tukaran. Ane. Dadi dawuh Gus Bah, perkara sing asline kuwi gak cetha, sing asline gak manfaat, tapi penting sehingga bernilai ibadah. Kok ora siap guyon kaya ngono kuwi, aja nikah. Jadi kudu siap guyon. Soale nikah kuwi ora mung sekedar gawe anak kelon be anak kok. Butuh ndobul, butuh gedebros, ya kan? Ngomong pokoknya tanpa dibikin kedabrus wis pokoke ana karep-karep nyenengke. Cara misale ana keweton omongan lho lah. Sampeyan iki kok gaya elek kaya ngono gaya. Kok elek-elek lah mbok rabi berarti kan? Ganteng. Nah, ngono ku cara. Nah niku sering dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Dan itu termasuk nopo? Termasuk islahim bainan nas. Jadi dewe merendahkan apa ya? Ke derajat kita di hadapan pasangan, di hadapan istri itu termasuk islahim bainan nas. Termasuk memperbaiki hubungan biar tidak terjadi konflik. Nah, niku. Kalau Bang Suli malih segala omongan yang keluar dari manusia itu buruk kecuali 3. Tunggal apa? Perintah sedekah. Nomor kalih mengajak pada kebaikan. Nomor 3 menjadi penengah utawa sing mendamaikan orang yang berselisih. Termasuk dhewe ngomong ngomong menghibur istri itu termasuk menghibur menjadi penengah orang yang berselisih. Daripada waduh konflik wis aku tak ngedan wae lah guyon karo bojoku misalnya ngoten niku. Nah, itu masuk kategori. Lha wa mayam aldalika sapa wong kok gelem nglakoni sing kaya kuwi mau. Tujuane liptigo imardotillah, nyupre ridhone Gusti Allah. Lho kok kudu nyupre ridhone Gusti Allah lho nggih. Nek ora nyupre ridhone Gusti Allah ya ora bakal to ya. Wong kadang wong rabi niku bojone ketok tambah suwe tambah elek padahal yo isih ayu jane. Malah sing ngerti ayune bojomu kuwi wong liya kadang.
Tur sing ngerti ayune bojone wong liya kuwi. Awake dhewe. Kono bojone yo nganggep bojone wis ora ayu. Nek dhewe masih ketoke ayu. Bojomu mbok wasi kowe gak ayu diwasi wong liya ya. Nah, berarti tandane nek awak dhewe saged ngempet niku dan memposisikan maksa senajan, oh bojomu ketok paling iku jenenge nyuprih ridhone Gusti Allah. Lho kuwi penting. Penting. Apa malah nek wis suwi nikahe kuwi wis pokoke jane nek jujur-jujuran wong sing bar nikah suwi iki gak ono sing ketok apike. Soale dua-duanya saling mengerti eleke masing-masing. Nggih, apa tahu kok bojomu kan sik enom ya. Bojomu macak, lipenan, wedakan, ketok ayu minyakan pas tok ngarepmu. Niat memang kanggo tok ngarepmu. Koyoke gak tahu. Mesti nang omah sak karepe. Tapi nek ame metu mbok karo kancane apa berangkat kerja mesti dandane wae maksimal. Mula Pak. Lho mula niku wau pasangan kuwi berarti yang saling kelihatan niku baiknya apa buruknya? Buruknya. Nek ketok buruknya kok mbok ketokke bener-bener mbok ketokke yo ki ora golek ridhone Gusti Allah berarti. Golek penyakit. Tapi kok senajan ketok eleke mbok tutupi, elek-elek lah wong dia sing nglairke anakku. Pas aku lara yo digemateni, raketan bar kuwi misale di rahatu misale. Loh, tapi kan iku jenenge iso ngempet berarti lip 3 imardo. Alhamdulillah. Nek wis kaya ngoten fasaufa nu'tihi dawuh Gusti Allah. Fasaufa nu'tihi ajron adzim. So, Gusti Allah niki ngagem saufa. Nek cara tata bahasa niku akan iku ana kalih sin karo saufa. Saya akan makan sa'a kulu. Berarti masa akan makannya sebentar lagi. Nek sebentar lagi kan berarti cepet rampung. Aku meh maem. Sa'a kulu nggusin. Saya mau makan, tapi sebentar lagi. Berarti kok nek bar mangan rampung dereng. Rampung. Nek wis rampung kan wis butuh. Nah. Lho niki Gusti Allah nganggone saufa. Nek saufa iku wektune isih saufa akulu aku meh maem. Tapi memang ambek kapan wis pokoke aku meh maem. Sebelum makan awak dhewe isih duwe apa? Duwe harapan untuk makan. Bahkan wonten sing ngendikake saufa niku sesuatu yang bakal diulang sehingga tidak akan selesai. Saufa akulu, aku sesuk aku engko meh maem. Tegese bar mangan meneh. Gak ono rampungnya. Lah niki fasaufa nu'tihi. Mungguhe wong sing mau sedekah nyenengke kancane, nyenengke tanggane. Tangga lho ora bojone tangga lho ya. Nyenengke sedulure, nyenengke keluargane. Au bi ma'ruf ajak-ajak kebecikan, ayo ngaji, ayo mujahadah, ayo ngajak awake dhewe. Aku kok males, tak jak ayo. Iku berarti ma'ruf, amar bil ma'ruf. Menungso iki gak mungkin gak males, mesti males. Ayo males, tak berangkat, isin aku ora berangkat. Raketan ngono gak apa-apa. Ajak peksa. Ku sedekah. Awak amar ma'ruf. Au islahim bainan nas guyonan karo bojo. Lho sapa wonge kok nglakoni niku wau? Dawuh Gusti Allah saufa nu'tihi ajron adzim. Bakal tak wehi balasan pahala yang berlipat dan pahalane iki ora mono akhirat tok. Dunya akhirat. Putra-putrine jenengan gek mondok misale. Mbok sangoni. Ora pelit-pelit pokoknya. Butuh apa jenengan sangoni. Kadang kan nyurati. Utawa nelpon utawa WA. Tulung WA pengurus. Kadang kan ngoten kuwi. Pak niki kula kok butuh klambi-klambine kurang. Padahal nang omah nek wong tuwa kadang ora duwe duit. Ana arta meh digawe mangan, anakku butuh klambi.
Tumbaske klambi sik rakitan elek-elekan. Awak dhewe aja mangan sik ora apa-apa misal. Lho, sesuk ora suwe lah, engko lak oleh balesan kok Gusti Allah sing luweh kathah berlipat-lipat. Ini kanggo anak gak usah dadak dipikir. Gak usah dipikir. Tapi mangke kok misale mencurigakan, yo kita waspada lek anake awak dhewe iki mulai kreatif iki. Mentang-mentang nang pondok dituruti tak njaluk wae. Nah, kita tetep waspada. Mula kenging napa ana sing diarani isowanan. Lah awak dhewe sowan nyambangi anak ya sowan pengurus, sowan ustaz, sowan kiai kersane napa ngerti. Lho awak dhewe purun wonten nyenengke anak sing sekolah ge mondok niku nutihi ajron azima. Rezekine anak nek selama belum kerja, anak kok selama durung ngerti duit, tegese urung kerja, urung simah, urung omah-omahan. Niku rezekine ten gene panjenengan sedaya dititip. Kok jenengan pelit, medhit karo anak, ya berarti kuwi engko karo Gusti Allah dibales. Kuwi rezeki sing tak titip, ki kok awakmu malah medhit. Niku saufa. Dan saufa miturut wau salah setunggal ilmu nahwu, salah setunggal ulama nahwu, saufa maknane berulang ulang. Allah akan memberikan pahala secara berulang-ulang tak pernah habis. Lho, kurang apa jan? Kurang apa? Nah, wah menawi wonten pertanyaan.